Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang anak-anakku kelas 9A nganti 9D sing banget tak tresnani. Muga-muga bocah-bocah kasarasan kajagi dening Gusti ingkang murpaing dumadi kalis ing sambikala saengga bisa sinau nindakake pakaryan-pakaryan ingkang mumpangati tanpa alal apa wae. Nglajengaken materi ingkang sampun kaparingaken dening Bu Rina minggu kepengker inggih menika babagan tembang macapat. Bu Rina sampun janji diwaca bola-bali lajeng minggu menika Rebu menika Bu Rina badhe ngudari badhe maringi kejelasan kados pundi materi tembang macapat menika. Ngaten. Sakbenere tembang Jawa menika kapérang dados 3. Setunggal menika tembang gedhe. Ciri-cirinipun tembang gedhe menika moncer-moncere rikala jaman Kerajaan Kediri. Lajeng basane nganggo basa Jawa kuno utawi basa Kawi. Watake tembang menika padha yaiku sereng. Sereng itu keras, galak. Ora nganggo guru wilangan lan guru lagu. Lajeng ingkang kalih tembang tengahan inggih menika moncer-moncere rikala Kerajaan Majapahit. Terus basane nganggo basa Jawa Tengahan, campuran antarane Jawa Anyar karo Jawa Kuno. Watake dhewe-dhewe, ora nganggo guru wilangan lan guru lagu. Lah sakmenika ingkang dipun sinau lare-lare tingkatan sekolah SMP menika tembang macapat. Nah, tembang macapat menika jenisipun wonten pinten? Inggih menika wonten 11. Ben gampang bocah-bocah, Ibu paringi kepekan. Ya. Jadi ana tembung Mas Pogam memikin asdur pangsidan. Mas iki Mas Kumambang, pone iki pocong game gambuh. Memikin megatruh mijil kinanti. Asdur pangsidan asmarandana durma pangkur sinom dandang gula. Iku nek diteliti wis urut saka jumlah gotrane. Nggih menika Mas Kumambang pocong sekawan gotra. Gambuh megatruh gangsal. Mijil kinanti 6. Asmarandana durma pangkur 7. Sinom nika 9 dandang gula 11. Lajeng ciri-cirine tembang macapat menika napa? Setunggal basane Jawa Anyar. Kalih sakpada cacahing gotra ora padha. 3 nganggo guru wilangan, guru lagu. Sekawan watake ora padha. Iku ciri-cirine tembang macapat. Lah saiki sing disinau tembang dandang gula. Saengga yen didhawuhi nyebutke ciri-cirine tembang dandang gula, terus piye oleh menjawab? Ya, berarti setunggal basane Jawa Anyar. Sakpada cacahing gotra wonten 10. Ya. Guru wilangan lan guru lagune diitung nah. Kecapane pira nggih menika 10I, 10A, 8E, 7U, 9I, 7A, 6U, 8A, 12I lan 7A.
cithake tembang dandang kula nggih menika ngresepake. Nah, kalau sampun dipun sebutaken guru wilangan guru lagu. Ya, istilah-istilah ingkang kedah dipun mangertosi babagan tembang nggih menika sakpupuh. Sakpupuh kuwi kalau bahasa Indonesia satu jilid, satu buku. Tembang dandang kula nika wonten pinten padha, nggih nika wonten 8 padha. Sakpupuh tembang dandang kula wonten 8 padha. Lah sak padha nika pinten? Nika sak bait utawa sak tembang. Menawi istilah sak gatra nggih menika sak lare. Lajeng guru wilangan cacahing kecapan utawa suku kata saben sak lare utawa sak baris. Menawi guru lagu tibaning swara ing pungkasaning gatra, pungkasan ki keri dhewe. Swara sing keri dhewe saben sak lare sing digunakake swara vokal. Nggih menika a i u e o. Nah, lajeng menawi dipun pirsani tuladha tembang dandang kula padha setunggal. Isinipun menapa? Didhawuhi nyeritake nganggo basane dhewe. Ya. Nggih menika menapa, Nak? Nasihat utawa pitutur iku kawitan mung pengin niru pujangga utawa niru wong sing terkenal, pengarang atau penulis utawa wong sing terkenal, ora saka krentek atine dhewe. Dadi mung pengin dialem ya, ora merga saka atine. Mulane akhire apa, Nak? Akeh sing maido. Ya. Asline dheweke durung bisa nglakoni. Bahasa Indonesianya tuh memaksakan diri. Ya, jadi pun gatosaken padha angka setunggal isinipun tembang babagan pitutur utawa nasihat. Ya, kawiwitan mung pengin nirokake wong sing wis terkenal, sing wong pinter lan sak piturute. Ya, sakjane dheweke kuwi durung bisa nglakoni, mung pengin dialem. Mula akhire akeh sing ora percaya dipaido. Ya. Jadi dadi wong kuwi kudu apa anane, maksudnya seperti itu. Ya. Jadi isine babagan napa? Wong duwe ilmu pengetahuan iku diakoni dening wong sing duwe pengalaman hebat. Jadi tak baleni isine tembang dandang kula iku intine utawa wigatine yaiku wong urip iku kudu duwe ilmu pengetahuan supaya apa? Kajen keringan. Ngaten. Lah, mangke Ibu share tulisan Jawa ingkang satunggal paragraf cuplikan saking cerita Ramayana. Coba mangke dipirsani, dicocokke karo garapanmu. Sing durung bener, tulung dibenerke. Amarga klebu kanggo bahan soal-soal PTS nih. Tugas saklajengipun cobi materi tembang dandang kula mangke dipun serat utawa tulisan isine nganggo basamu dhewe. Padha setunggal kangge nomor absen ganjil, padha angka kalih kangge nomor absen ganep. Sepisan malih padha setunggal kangge absen ganjil, padha kalih kangge absen ganep. Sakwise ditulis isine tembang dipun serat aksara Jawa.
saéngga aksara Jawanipun langkung lanyah. Ngaten catatan September minggu ingkang kaping kalih, September minggu kedua PTS 1 nggih dipun sinau babagan cerita Ramayana Anumanduta kaliyan tembang Dandang Gula. Ngaten kirang langkungipun nyuwun gunging samudra paksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.